Halo semuanya, semoga podo sehat dan semangat. Sebelum mulai, jangan lupa like, komen, dan subscribe biar channel ini makin maju. Bismillah, segala puji kanggo Allah sing wis maringi kesehatan lan kesempatan, lan ayo bareng-bareng nulis sholawat kanggo Nabi Muhammad Shallallahu Alaihi Wasallam lan keluargane ing kolom komentar. Ayo podo ningkatke takwa, soale Allah wis nyelingke ing Al-Qur'an surat Ar-Rod ayat 28. Eling lan ati sing tenang iku ana ing dzikrullah. Tulis juga asal daerah kalian di komentar, biar kita makin akrab. Dan tonton sampai selesai, soalnya di akhir video ada satu pertanyaan di deskripsi. Yang jawabannya bener insyaallah bakal dapat hadiah, dan hadiahnya disampein di bagian penutup. Di tanah Betawi jaman biyen, nalika kampung-kampung isih akeh kebon, rawa, lan rumah panggung sing ditopang kayu-kayu tua, ana sebuah legenda sing nganti saiki masih diceritain wong-wong sepuh sak kampung. Legenda iki ngomong soal munculnya ondel-ondel sakti sing dijuluki penjina petir, sawijining makhluk penjaga kampung sing ora mung gagah rupane, tapi uga ngemot warisan tuwa sing wis diturunke saka generasi leluhur sing langka. Wong Betawi bilang, "Ni ondel-ondel bukan sembarang boneka gede yang buat hiasan, Bang, ini penjaga kampung dari zaman kita belum lahir." Sementara wong-wong Jawa sing merantau menyang Betawi podo nyebut, iki dudu mung raksasa rias-riaan, nanging pepunden sing duweni wahyu pangayoman kang ngreksa bumi. Ondel-ondel penjinak petir iki keturunan saka para penjaga kampung tuwa, sekelompok tokoh sakti sing tugas ora mung lindungi wilayah, nanging uga njaga tata kehidupan, tata rasa, lan tata spiritual wong-wong yang dadi bagian saka kampung Betawi jaman dahulu. Leluhur-leluhur iki dikenal minangka para pelaras langit, wong-wong yang nyawiji karo alam, ngerti basa angin, ngerti warna awan, lan ngerti gerak-gerik energi sing nampak maupun ora nampak. Turunan mereka nggawa pusaka kedamaian sing ora bisa dilihat mata biasa. Wong Betawi menyebutnya pusaka peneduh badai, sementara wong Jawa krama lugu nyebut pusaka pangruwat, pusaka pamomong, pusaka kang maringi tentrem. Laku spiritual sing diwarisne turunan para penjaga kampung iki dudu perkara enteng. Wis dawa banget turune, nanti wong sepuh ngomong, udah dari zaman perahu-perahu kayu Betawi masih bersandar di sungai-sungai buatan Foch, pusaka itu udah ada. Laku spiritual iki isine latihan harmoni karo jagat, bacot doa, ngatur napas sing nyambung karo angin, lan nglatih batin supaya bisa lembut kaya air, tapi dadi bojo yen dibutuhake. Nyatane, kemampuan penjinak petir kanggo meredakan sambaran kilat iku bukan hanya karena kekuatan fisik, tapi karena batin sing lurus lan doa warisan para leluhur sing istiqomah njaga bumi. Sementara ing wektu sing padha, ing tanah Jawa sing subur lan kebak kerajaan-kerajaan tuwa, lahirlah para satria sing dadi kebanggaan Pandhawa, wayang Arjuna, wayang Werkudara, wayang Nakula, wayang Sadewa, lan wayang Srikandi. Kelima tokoh iki dudu satria sembarangan. Wong-wong Jawa nyebut Arjuna minangka lambang kesabaran lan kecerdikan, Werkudara lambang kekuatan sing digandeng karo ketulusan, Nakula lan Sadewa lambang keseimbangan alam pikiran lan hati, lan Srikandi lambang keberanian perempuan sing diridai para dewa. Saben-saben jeneng kasebut ora mung tokoh, nanging warisan budaya, warisan filosofi, lan warisan dakwah moral sing wis diwarisake turun-temurun. Kelompok wayang Pandhawa iki wis sumumban tugas njaga keseimbangan bumi. Para leluhur Jawa percaya yen bumi iki ora mung diisi benda fisik, tapi uga dipenuhi energi halus, makhluk spiritual, lan hukum kosmik sing kudu dijaga supaya ora pertabrakan. Saben tokoh Pandhawa nduweni tugas khusus. Arjuna kagungan misi ngreksa rasa, Werkudara njaga rakyat saka kesaliman, Srikandi ngreksa martabat kaum wanita, Nakula lan Sadewa ngreksa harmoni lan kesucian batin. Dadi, saben pergerakan mereka iku bagian saka perjalanan panjang mempertahankan keseimbangan dunia sing sejatine rapuh. Nalika para wayang iki nganakake perjalanan sakral lan ngalami peperangan, politik, perebutan tahta, lan cobaan batin, cerita tentang mereka menyeberang pesisir, gunung, lan lembah, nganti akhirnya kabar itu nyampe juga ke tanah Betawi. Wong-wong Betawi sing ngerti kisah wayang ngomong,
Lah, ini kalau bener Pandawa mau turun ngelindungin bumi, berarti ada sesuatu gede yang bakal kejadian, Bang. Wong Jawa sing lagi numpang tinggal di Betawi malah nyambung. Iku tanda yen jagat bakal gonjang-ganjing, nanging uga tanda yen pitulungan paring teka. Persilangan dua budaya iki, Betawi lan Jawa, dadi pondasi penting dalam kisah silsilah lan asal mula ondel-ondel penjina petir lan para wayang Pandawa. Saka hubungan iki lahir pemahaman anyar, yen penjaga bumi iku ora cukup siji, ora cukup sak budaya, nanging kudu saka kabeh penjuru Nusantara sing bareng-bareng ngugemi ajaran moral. Ajaran iki sifat halus, ora maksa, tapi nglelakoni. Kaya wong Betawi bilang, kebaikan kagak usah dikerasin, Bang, pelan aja, yang penting nyampe ke hati. Wong Jawa krama lugu nambah, sing alus iku asring luwih kuat tinimbang sing kasar. Silsilah iki dadi bukti yen warisan leluhur dudu sekadar cerita dongeng. Nanging pancen nyata, dadi pondasi kuat sing menghubungkan karakter perjuangan, budaya spiritual, seni pertunjukan, lan dakwah Islam sing lembut. Para penjaga tanah Betawi lan para satriya Pandawa padha-padha ngugemi nilai kesucian, nilai tawaduk, lan rasa syukur marang Allah sing maringi kekuatan lan ujian. Ing titik iki, persinggungan budaya Betawi lan Jawa dadi kaya jembatan emas sing nyambung kedua dunia, dunia rakyat lan dunia dewa, dunia lahir lan dunia batin, dunia seni lan dunia spiritual. Pusaka lan kesaktian sing diwarisake marang ondel-ondel penjinak petir uga ora bisa dipisahke saka nilai dakwah Islam sing nempel tipis tapi kuat. Wong Betawi biasa nambah doa-doaan pendek nalika nebang rebana, kaya bismillah, muga slamet. Wong Jawa uga syarat karo budaya jikir alus, kaya ya Allah, paringono tentrem. Tradisi-tradisi iki akhirnya nyawiji lan dadi laku utama sang ondel-ondel sakti. Mula saka iku, ondel-ondel penjinak petir ora mung makhluk penjaga budaya, nanging uga makhluk penjaga akhlak sing halus. Kabeh warisan iki, silsilah, pusaka, laku spiritual, serta persilangan budaya Betawi dan Jawa, ngasilke karakter unik sing ora ana tandingane. Dadi jelas yen asal mula ondel-ondel penjinak petir ora mung cerita tentang boneka raksasa, tapi tentang hubungan leluhur, perjalanan batin, dharma satria, seni budaya, lan tanggung jawab moral marang bumi Nusantara. Lan saka kene, kisah gede bakal mulai. Kisah persahabatan antara penjaga Betawi lan para satriya Jawa sing bakal bentuk masa depan langit Nusantara. Nanging, ketentreman ora mesti langgeng. Wong sepuh biyen wis tau ngendika, yen jagat iki ayem banget, ojo seneng dhisik, soale angin perubahan mesti teka. Lan pancen bener. Ing suatu sore sing langite kudu biasa cerah kaya payung biru raksasa, mendadak awan ngumpul kaya wong-wong padha rapat dadakan. Awan-awan kuwi dadi peteng, sugih listrik, lan gegirisi. Angin Betawi sing biasane sepoi-sepoi mulai berubah dadi kaya napas makhluk gede sing lagi kesel. Wong kampung mulai padha nengok ke langit, lah, apik-apean nih cuaca. Baru wae wong-wong padha bingung, dadak katon sesosok makhluk raksasa sing metu saka awan, nyorot cahaya biru mengkilap, lan bentuk ndadekke kabeh wong melongo. Naga Nemburnaya, naga petir sing jenenge wis terkenal ing dongeng-dongeng para dewa, muncul kanthi wujud luwih gegirisi tinimbang apa sing tau diceritakake. Sisike perkilau kaya beling kebakar kilat, matane jeduk kaya dua lampu petromak sing murka, lan suarane, astagfirullah, kaya guntur sing digulung terus dipentungke menyang bumi. Kabeh wong Betawi langsung spontan ngomong, beneran ini naga bikin langit kaya pecahin genteng aje. Baru juga kemarin atap diganti, ya Allah. Naga Nemburnaya ora mung muncul terus, melayang-layang santai. Dheweke ngamuk. Awan peteng didadekke ayunan badan, terus diputer-puter dadi pusaran. Saben ngipingke buntut, angin nyamber kaya tembok. Saben ngepakke sayap, guluduk muncrat kaya mercon buto. Saben buka cangkeme, petir jebluk metu lan nyambar ke arah bumi tanpa aturan. Petir-petir iku tumplek-blek, tumiba ing wit-witan, rumah panggung, tanah bejak, malah ana sing nyambar ke tengah jalan nganti orang padha loncat kaget. Wong Betawi padha geger.
Anak-anak nangis, emak-emak nyari ember takut kebakaran, bapak-bapak podo mbacot doa sing suaranya kenceng-kenceng. Bismillah, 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 ya Allah jauhin ini petir dari rumah aneh. Wong kampung podo ndelik-ndelok saka balik pintu, nanging tetep penasaran, soale wong Betawi walaupun takut tetep pengen tahu. Wong liya malah podo rekam pakai, "Bang, ini kalau viral dapat monetisasi kogo," koto satu orang sambil gemeteran. Sementara itu, ing kahyangan para dewa podo geger juga. Dewa angin, dewa petir, dewa hujan kabeh podo ndeleng Nemburnaya, lan bingung kok makhluk sing biasanya tenang lan dijaga khusus bisa tiba-tiba ngamuk kaya wong kehabisan sabar. Para dewa rapat mendadak, diskusi sengit, tapi tetep sopan. Dewa paling sepuh ngendika nganggo swara berat, "Iki dudu perkara biasa. Yen Nemburnaya murka, berarti ana keseimbangan sing rusak. Kita kudu golek sing iso nenangke dheweke." Dewa liya nyambung, "Sopo maneh yen dudu penjinak petir? Mung dheweke sing duweni laku lan pusaka kanggo ngendhakake amukan energi langit." Para dewa banjur mutusake, kudu cepet golek ondel-ondel penjinak petir sing diwarisi pusaka kedamaian. Utusan angin langsung dikirim ke jagat manusia, ngubengi rawa, kampung, pelabuhan tua, nganti nemu cahaya alus sing metu saka satu kampung Betawi. Cahaya itu tanda yen penjinak petir lagi siap-siap nganggo pusakane. Ondel-ondel iki langsung ngerti yen badai iki ora biasa, soale angin legam sing nyentuh badane wis iso ngomong tanpa kata. Awan murka teka. Sampeyan kudu turun. Nanging ora mung ondel-ondel sing bakal turun ke medan. Ing tanah Jawa, para Pandhawa wis ngrasake getaran sing ora biasa. Arjuna sing lagi semedi tiba-tiba krungu gemuruh kaya swara bumi njaluk ditolong. Werkudara sing lagi latihan tenaga dalem langsung kejedot aura petir sing kaya marani awake. Nakula lan Sadewa sing lagi ngresiki taman kerajaan krungu swara lirih saka makhluk-makhluk halus. Langit pecah, bumi goyah. Sri Kandi sing lagi memanah ndeleng anak panah goyang tanpa sebab, kaya diusap angin petir sing ora dikenal. Tanpa perlu diskusi dawa, kabeh para wayang Pandhawa langsung ngerti. Iki tanda gaib yen Nusantara butuh pertolongan. Arjuna ngendika, "Kita kudu mudhun. Iki dudu peperangan fisik wae, nanging peperangan kanggo nyawiji energi jagat." Werkudara nyengir semangat, "Ayo, aku wis gatel pengen napuk petir sing bandel." Sri Kandi mungelus dada, "Sing penting ojo sembrono, Mas Bima." Nakula lan Sadewa padha angguk, "Inggih, ayo." Para wayang banjur ngumpulake pusaka masing-masing. Arjuna nggawa panah Kiai Pasopati, Werkudara nggawa gada Rujapala sing iso mecah energi negatif, Sri Kandi nggawa tombak pusaka warisan Dewi Amba, lan Nakula Sadewa nggawa dua pedang kembar sing yen disatukan bakal memancarkan cahaya putih lembut kaya bulan purnama. Pusaka-pusaka iki gawe kekuatan rasa sing bakal disejajarke karo badai Nemburnaya. Ketika para wayang nembus lapisan awan, langit Jawa lan Betawi ketemu kaya dua wilayah sing saling manggil. Mereka ndelok Nemburnaya sing muter-muteri langit Nusantara, kaya baling-baling raksasa sing kesetanan. Petir terus murup, guluduk tanpa putus, lan udara panas dingin nyampur dadi satu. Arjuna nyedot napas lan munjuk pelan, neng kene kabeh energi padha campur. Iki dudu amukan biasa. Iki rasa sedih sing ora bisa diucapke. Wong Betawi sing delok wayang-wayang tiba saka langit padha bengong. Buset, itu beneran Arjuna? Hidungnya mancung banget. Itu yang gede Werkudara. Kayak tukang angkut kulkas tapi versi raksasa. Sementara wayang-wayang mung mesem sopan, karena meski beda budaya, mereka ngerti yen kedatangan disambut rasa kagum. Nalika kabeh wis nglumpuk di tengah badai, ondel-ondel penjinak petir muncul saka balik kepulan asap putih. Cahaya biru lembut manaen metu saka matane, lan gerakane tenang kaya pohon besar sing ketiban angin halus. Wayang-wayang langsung ngerti yen iki dudu makhluk biasa. Werkudara gumun, "Iki gede, nanging atine alus." Arjuna merespon pelan, "Inggih, iki pepunden Betawi sing mulya." Nalika naga Nemburnaya nyerang karo petir sing kaya cambuk api,
penjinak petir ngeculke mantra warisan leluhure sambil ngangkat pusakane. Anyaman bambu tua yang diisi doa, kain putih tipis yang melambai koyo awan, dan lonceng kecil yang suaranya bisa nggeterke guludug. Energi dua jagat, Jawa lan Betawi, ketemu, pecah, tabrakan, banjur ngasilke cahaya megah sing ngeterke bumi. Wayang-wayang ora mung nonton. Arjuna memecah petir dadi busur cahaya, Srikandi nyelefeh kilatan sing ngancam perempuan lan anak-anak, Werkudara nahan gelombang angin kaya nutup pintu raksasa, lan Nakula Sadewa nyawiji mantra keseimbangan supaya badai ora ngragas luwih jero. Pertempuran iki ora mung fisik, tapi uga batin. Nemburnawa ora mung ngamuk karo bumi, nanging uga karo dirinya dhewe. Ana rasa bingung, rasa ilang arah, lan rasa sepi sing ngaduk batine. Inilah sebab kenapa badai dadi tambah liar, dheweke ora butuh dimusuhi, nanging butuh ditenangkan. Inilah inti saka konflik gedhe iki, peperangan sing gawe kabeh makhluk ngerti yen kadang musuh bukanlah musuh, tapi makhluk yang lagi kelangan cahaya. Lan ing tengah amukan gedhe iki, kolaborasi antara penjinak petir lan para wayang Pandhawa dadi awal saka sejarah anyar, sejarah di mana perang, konflik, lan badai dadi pelajaran besar tentang kesabaran, kekuatan batin, lan persatuan budaya Nusantara. Sak perjalanan ngadepi naga Nemburnawa, para wayang lan ondel-ondel penjinak petir nemu pengalaman sing ora mung kebak tegang lan bebaya, nanging uga kebak rasa hangat, guyonan rakyat, lan nilai kekeluargaan sing jalari perjalanan iki dadi kian urip. Nalika rombongan iki mlaku ngliwati kampung-kampung Betawi, sing omah deket kali lan dihiasi genteng abang, ondel-ondel Betawi sing watake rame ora bisa nahan diri kanggo ngritik utawa nggodha cara ngomonge para wayang Pandhawa. Suarane gedhe, gerakane spontan, lan ekspresi pancen khas wong Betawi asli sing blak-blakan nanging atin empuk. Kaya nalika wayang Arjuna lagi njelasake rencana strategi pertahanan. Duk ngomong nganggo basa Jawa alus, kula ajeng nyuwun supados kita saged maju alon-alon, ngudi kawicaksanan supaya boten kesusu tumindak. Baru separo kalimat metu, ondel-ondel langsung nyeletuk karo gaya tangan melambai. Bang Arjuna, ngomong yang jelas dong, abang kayak bocah puisi aja. Kagak semua orang di sini lulusan kursusan bahasan halus. Wayang Nakula lan Sadewa langsung ketawa cekikikan, dene Werkudara njedulak gigi sing get karo guyu pol-polan. Arjuna mesem tipis, nunduk setengah, banjur bales nganggo cara paling sopan. Inggih, kula aturi panjenengan sami saged mangertosi. Kula nyoba adaptasi, nggih. Ondel-ondel langsung nyeletuk maneh, nih baru. Pelan-pelan, jangan kayak bocah kitab lawas. Humor-humor kaya ngono nggawe perjalanan sing sakjane gegirisi dadi luwih enteng. Wong-wong kampung sing dilakoni rombongan iki nyawang karo rasa heran lan bungah. Wayang-wayangan Jawa kok bisa becanda oma ondel-ondel, lucu bener, ujar salah siji warga kampung. Humor rakyat Betawi sing lugu lan spontan ngimbangi kesabaran lan kehalusan para wayang, mula suasana dadi kaya keluarga besar sing lagi piknik, sanadyan ancaman naga petir isih ngentayangi langit. Nanging ing balik canda lan guyon iki, ana rasa cinta lan kekeluargaan sing mboko siji ngrembaka. Dudu cinta romantis, nanging cinta sosial, rasa tresno antar makhluk, rasa peduli, lan rasa tanggung jawab antar sesama. Wayang Werkudara sing biasane kasar lan tegas, kerep kedadian dadi kakang gedhe sing jaga rombongan. Yen ada ondel-ondel cilik sing ikut rombongan dan takut lihat kilat di kejauhan, Tuk langsung nyeletuk, "Hei, ojo wedi, cah cilik. Kilat kuwi mung suarane langit muji mental awakmu." Ondel-ondel cilik nengok karo mata belo, nanging mesem, ora lagi gemeteran. Wayang Srikandi, sing sifat tegas nanging sabar, kerap bantu ondel-ondel Betawi ngatur barisan rombongan kalau lagi lewat hutan utawa kebon. Kadang ia juga njlentrehake makna kesabaran lan keikhlasan saka ajaran Pandhawa. Saben makhluk nduweni perane dhewe, ujare Srikandi karo lembut. Godhong rontok wae nduweni makna. Apa maneh awak dhewe sing duweni akal. Ondel-ondel Betawi bales, iya bener juga sih, tapi kalau godhong rontok deket rumah mah bikinnya punya lebih banyak, Mbak.
Srikandi ngguyu alus, karo geleng pelan. Humor sing sederhana kaya ngono nambah keakraban sing ora bisa diganti rasa apa wae. Ing wengi-wengi sing sepi, nalika kilat pating plentung ing cakrawala, rombongan kerep tumplek-blek ngubengi geni unggun. Suara jangkrik ngisi suasana, lan sinar padang geni nyorot wajah-wajah sing lagi istirahat. Ing wektu iki, wayang Sadewa kerep ngucapake pitutur Jawa sing alus, dene ondel-ondel Betawi bales karo cerita rakyat khas kampung, sing isine lucu, kadang nyeleneh, kadang rada ngawur nanging hangat. Kaya cerita emak-emak ngejar maling pake sapu lidi, utawa cerita tukang ketoprak yang dikejar kucing gara-gara jatuhin tempe orek. Cerita-cerita iki ngasilake rasa nyawiji, persatuan budaya Jawa lan Betawi. Lan saka persatuan iki muncul rasa kekeluargaan sing makin kuat. Kaya masyarakat kampung sing gotong royong yen ana bencana, para wayang lan ondel-ondel belajar ngrasake yen kekuatan sejati ora mung ana ing pusaka, ajian, utawa otot baja. Kekuatan paling agung ana ing hati sing ikhlas lan uga tawa sing tulus. Nalika badai petir paling gedhe muncul ing langit, lan naga Nemburnaya ngucapa auman sing bisa geterake bumi, rombongan iki wis ora mung dadi sekumpulan pejuang acak. Dheweke wis dadi keluarga sing ora bisa dipisahke. Wong Betawi ngomong, kalau udah bareng susah bareng seneng mah, itu namanya sedulur. Wayang Arjuna nganggo setuju, semanten ugi ing ajaran Jawa. Sedulur ora mung kang amarga getih, nanging kang amarga ati lan pakarti. Ing tengah kabut, angin, lan kilatan petir, ondel-ondel penjinak petir kelingan wejangan saka leluhure. Yen ati sing tenang lan pikiran sing jernih bisa nenangake badai apa wae, kalebu badai sing ana ing jroning diri manungsa. Lan wektu kuwi duk ora lagi ngadepi petir kasebut piyambakan. Ana wayang Arjuna karo busur suci, Werkudara sing gagah, Nakula lan Sadewa sing bijaksana, lan Srikandi sing sigap. Ana tawa Betawi, pitutur Jawa, lan rasa tresna antar sesama sing rangkul kabeh rombongan. Perjalanan iki dadi pangeling yen cinta, keluarga, lan humor rakyat ora mung dadi bumbu, nanging dadi kekuatan sing bisa ngalahake rasa wedi, rasa nesu, lan rasa ora percaya. Badai petir bisa wae ngremes, nanging nalika ati wis nyawiji, kabeh badai bakal ketemu dalan kanggo reda. Lan ing perjalanan iki, ondel-ondel lan para wayang sinau yen sing gawe hubungan antar makhluk dadi awet yaiku tawa sing tulus, saling ngerti, lan rasa tresna sing tanpa pamrih. Nalika naga Nemburnaya tambah ngamuk, langit Nusantara kaya digambari garis-garis cahaya sing mencorong wernane biru putih, blarah kaya benang listrik sing ora ana putuse. Suara petir muni pecah, nganti lemah ing ngisor kaki para pejuang iki gumetut kenceng kaya ditabuh gendang raksasa. Nanging ing tengah kahanan sing ngegirisi iki, para satriya wayang lan ondel-ondel penjinak petir ora mung ngandelake kekuatan otot utawa jurus pertempuran. Iki wektu kanggo nglakuake laku spiritual, warisan jaman biyen sing dadi jantung kesaktian budaya Nusantara. Ondel-ondel penjinak petir ngadeg paling ngarep, nggawa aura aneh sing angone ora saka amarah, nanging saka ketenangan sing jalari angin mlebu ngresiki roh. Dheweke ngusap keninge nganggo telapak tangan abang putih sing dicat tradisional, banjur ngucap mantra Betawi alus sing diwarisake saka penjaga kampung kolot. Mantra sing ora ngundang jin, ora ngundang makhluk, nanging mengundang ketenangan lan kedamaian saka Gusti kang akarya jagat. Nalika ya ngucap mantra, angin Betawi sing wangi dedaunan serai lan melati kaya muncul saka entah ngendi, muter karo alon, nyelimuti rombongan. Angin iki ora mung angin fisik. Wong-wong jaman dulu percaya angin wangi iku tanda kedatangan berkah leluhur, simbol welas asih sing turun kanggo bantu anak cucu sing lagi rekoso. Ing wektu sing padha, para wayang Pandhawa mbuka pusaka masing-masing. Wayang Arjuna njabut busur Gandiwa, lan saka ujung busur iku metu cahya sing lumpuk kaya sinar rembulan dicampur petir alus. Panah cahaya Arjuna iki ora mung senjata, iki gambaran teguhing niat lan ketulusan hatine para satriya sing siap ngadepi apa wae demi keseimbangan semesta. Cahya panah mencorong nganti ngrubah suasana, saka peteng banget dadi kaya cahya subuh sing pertama muncul. Wayang Werkudara, sing dadane gedhe kaya tameng,
ngangkat godho rujak polo. Nalika godho iki diangkat, ora ana swara ngrujak, ora ana geter bumi, nanging ana daya jembar sing kaya gelombang mendorong energi negatif sing ngumpul ing udara. Godho iki pancen pusaka sakti, nanging sing gawe luwih sakti yaiku niat Werkudara kanggo mbela wong cilik, wong kampung, lan kabeh makhluk sing ora ngerti alasan kenapa langit bisa ngamuk kaya ngono. Wayang Srikandi, satriya wanita kang wasis memanah lan ngedap-edapi sikape, ngangkat tombak tradisional sing digawe saka campuran baja suci lan kayu pilihan saka alas Merapi. Tombak iki dipercaya bisa nembus apa wae sing gelap tanpa ngrusak apa wae sing terang. Nalika cahya petir ngebluk, tombak iki malah ngasilake barisan kilau emas sing lindungi rombongan kaya kubah cahya. Nakula lan Sadewa, kembar sakti sing ati kejembar lan pikirane bening kaya banyu sumber, ngadeg jejajar. Kekuatane dudu saka senjata, nanging saka harmoni doa lan frekuensi batin. Nalika loro-lorone ngangkat tangan lan nguncalke bisikan jikir alus sing diwarisake saking para brahmana lan guru rohani jaman biyen, suarane dadi siji kaya alunan yang ora mung didelok karo kuping nanging dirasakake dening ati. Doa kembar iki dadi getaran sing nyawiji karo getaran bumi, kaya dene bumi lan langit lagi saling ngobrol nganggo bahasa roh. Ing tengah-tengah kabut petir sing jebluk, ondel-ondel penjina petir nembang doa Betawi sing suarane serak, nancap, lan kebak rasa. Doa itu mirip pantun, mirip syair, mirip zikir sederhana, tapi efeknya gede banget. Irama nglambari hati, menerake getaran energi sing keliru, lan kaya ngelingake langit yen manusia lan makhluk bumi ora mung makhluk sing remuk ing badai, nanging uga makhluk sing bisa ndedonga lan ngirim rasa tulus marang jagat. Wayang-wayang banjur maca jikir alus sing ora formal, ora protokoler, nanging ngalir kaya aliran sungai sing basuh batin. Zikir iki ora nganggo swara gedhe, suarane lirih, nanging malah lirih kuwi sing gawe energi petir kaya ragu. Cahya sing bledhos ing langit balik dadi redup setitik, kaya petir lagi mikir, apa sing tak serang iki pancen musuhku. Kosmologi Nusantara percaya yen semesta iki ora mung perkara fisik. Banyu, angin, awan, naga, petir, gunung, rasa, niat, doa, kabeh nyawiji dadi jaringan energi gedhe sing kadang luwih gampang dipahami nganggo rasa tinimbang logika. Ing saat rombongan iki nembang lan ndedonga bareng, ana getaran anyar sing mlebu ning langit. Kaya ana garis tengah sing menghubungkan bumi lan langit, dadi dalan energi kang lembut nanging kuat. Naga Nembur-nawa, sing mau anggone ngamuk nganti awan kaya sobek-sobek, tiba-tiba krasa pengaruh saka ritual laku spiritual iki. Akeh legenda ngandani yen naga iku makhluk sing peka banget karo getaran batin. Nalika amarah diimbangi karo ketenangan, suarane dadi ora kaya guntur pecah maneh, nanging luwih kaya raungan bingung. Mata naga sing tadine murup biru putih kaya listrik, saiki mulai remang, kaya ana rasa penasaran lan lega ing jerone. Cahaya panah Arjuna ketemu karo angin wangi Betawi, Gada Werkudara mbentur harmoni doa Nakula Sadewa, lan tombak Srikandi dadi pusat kilau emas sing nembus kabut. Onso energi iki ora saling tabrakan, malah nyawiji kaya puteran galaksi mini ing tengah medan pertempuran. Laku spiritual iki ngasilake harmoni kosmik sing ora bisa diterangake nganggo rumus, nanging bisa dirasakake dening kabeh makhluk sing lagi ana ing kono. Langit sing mau kaya kepenuhan listrik, saiki kaya ngendhem bunga cahaya. Badai petir ora ilang, nanging jinak. Kaya macan sing ndedonga marang pangon, ora nesu maneh, nanging ngadeg nunggu diusap kepalanya. Naga Nembur-nawa tumungkul alon, sayap mudhun, lan raungane ilang diganti swara napas gedhe sing lepas beban. Para wayang lan ondel-ondel ngerti yen iki dudu kemenangan perang, nanging kemenangan batin. Dudu kekerasan sing ngalahake naga, nanging doa, kesaktian pusaka, ketulusan rasa, lan harmoni kosmologi antara dewa, manusia, lan makhluk langit. Kosmologi iki kaya jaring-jaring cahaya sing nempel ing antarane swarga lan bumi. Yen salah siji benange putus, jagat dadi pincang. Nanging yen benang-benang kuwi digandhengake maneh, nganggo niat lan kesaktian batin, semesta bali seimbang. Ing saat terakhir ritual berlangsung,
Ondel-ondel penjinak petir ngadeg karo tegap. Ngelus dada nganggo tangan sing gemeter tipis amarga energi sing akeh banget ngliwati ragane. Wayang Arjuna menurunkan busurnya, Werkudara nyelehake gada, Srikandi ngusap ujung tombak, lan Nakula Sadewa nutup jikir nganggo senyum tipis. Kabeh padha ngerti yen sing terjadi barusan adalah kebangkitan kosmologi Nusantara. Kesadaran bahwa semesta iki dijaga karo keseimbangan antar makhluk, antar energi, antar niat. Lan sakwise iku, langit Nusantara dadi luwih terang. Badai isih ana, nanging ora ngalap kepengin napa-napa. Naga Nemburnaya dadi luwih tenang, kaya ngelingi asal-usulnya, kaya ngerti yen amarah mung salah arah. Para dewa, para pemilik ilmu, lan leluhur sing jaga jagat bisa ngrasa yen kosmos wis nemu harmoni anyar. Kabeh dadi siji, Dawa Betawi, pusaka Pandhawa, angin wangi, petir sing jinak, lan rasa tresna antar makhluk. Ing pucuke pertempuran sing suwene kaya ora ana enteke, nalika petir isih kadiulat cahya sing ngubengi langit, Naga Nemburnaya dumadakan mandeg. Napsune sing mau marah, sing nganti awan kaya kobong lan gunung kaya gemeter, saiki ilang kaya embun kesapu angin esuk. Badane gedhe, sisike wernane campuran biru ijo sing ngilap kaya kaca kehujanan, saiki dadi luwih lembut sinare. Nemburnaya nunduk alon, napas dawa, lan matane sing biyen murup kaya listrik mentah. Saiki malih bening kaya banyu sumber sing metu saka sela-sela watu gunung. Suasana mau kaya ngandani sawijining bab gedhe. Makhluk sakti iki wis nggugah kesadaran anyar. Dheweke ora rumangsa kalah, nanging ngerti. Lan ngerti kuwi luwih agung tinimbang menang. Ondel-ondel penjinak petir maju perlahan, nganggo langkah kang gemesake kaya wong Betawi sing lagi jalan santai di kampung, nanging saben gerake nggetarake udara kanthi aura damai. Dheweke ngadeg pas ing ngarep monconge naga, ora nganggo rasa wedi setitik wae. Jaket Betawi sing digawa isih ngibar kena angin, matane ora njaluk apa-apa nanging nuduhake welas lan pangerten. Bang Naga, ujare nganggo dialek Betawi alus, kekuatan gede itu bukan buat ngancurin orang. Kekuatan itu amanah buat ngejagain yang lemah. Wayang Arjuna sing biasane seneng ngendhaleni suasana kanthi wibawa satriya, mlebu maju karo sikap halus. Nemburnaya, ujare nganggo krama lugu, pinten-pintenipun panjenengan pun ngraosaken kamursidan. Nanging kamursidan punika boten saged ndadosaken tentreming jagat. Menika sampun wekdalipun panjenengan wangsul dhateng fitrah, dados pepadha ingkang jagi, dudu ingkang rusak. Arjuna ngomonge lirih, nanging daya tembange kaya mlebu langsung menyang ati. Werkudara ngadeg ing sisih kiwa, ngusap batuke sing kringet campur abu petir. Naga, lu gede, kuat, sakti, tapi kalau hati lu kebakar sama amarah, kekuatan itu jadi bahaya. Orang gede itu amanahnya juga gede. Apalagi lu dijadiin lambang langit. Jangan kayak raja-raja yang rebutan tahta, lupa sama rakyat. Werkudara ngomong nganggo gaya Betawi campur logat Jawa ngoko sing lucu nanging jujur, kaya wong kampung sing nasihati saudara dhewe tanpa basa-basi. Srikandi, sing pancen wise lan pinter maca hati wong, ngelangkah maju setitik, megang tombak emasnya. Kekuasaan punika uji coba. Saben makhluk, enten naga, manusia, dewa, utawi raja, pun dipun uji dhateng punapa saged ngluhuraken amanah punika. Nemburnaya, panjenengan pun saged dados simboling kesetiaan ring langit, nanging punika kedah dipun landhesi rasa syukur lan akhlak. Kalem, lembut, nanging teges. Nakula lan Sadewa, sing terkenal karo kalem lan bening pikirane, maju bebarengan kaya biasane. Panjenengan punika sampun dipun sebat-sebat wonten ramalan para dewa, pangandikane Nakula. Ramalan menika boten ateges panjenengan dipun paksa, sambung Sadewa. Nanging panjenengan dipun paringi dalan supados milih. Menapa panjenengan kersa dados makhluk ingkang jaga tata langit? Menapa remen dados makhluk ingkang amuk-amukan tanpa arah? Swara loro kembar iki alus, nanging maknane jero. Naga Nemburnaya ngrungokake kabeh omongan iki tanpa nyamber, tanpa ngerem. Dheweke meneng,
kaya wayah wong sing lagi nimbang urip saka awal nganti akhir. Dadi pancen bener apa sing wis diceritakake para dewa sajrone ramalan-ramalan kuno. Ramalan iku kandha yen ing jaman nalika petir bakal mecah langit Nusantara, bakal ana makhluk sakti sing bingung karo jati diri lan arah kekuatane. Ing wektu sing padha, bakal muncul uga penjinak petir sing bisa nuntun makhluk sakti iki bali menyang fitrahe. Yen loro makhluk iki dipertemukan, ora mung bakal mandheg badai, nanging uga bakal lahir persahabatan sing dadi pepanggungan anyar kanggo keselarasan jagat. Ramalan iki ora mung dongeng kosong sing dibacotke wong tuwa ing tengah kampung, nanging nyata kedaden ing ngarepe para wayang lan ondel-ondel iki. Nalika naga nunduk luwih jero, kabeh ngerti yen dheweke wis ngerti inti ramalan iki. Amarah ora ilang amarga kalah, nanging amarga oleh kawruh. Kaya bocah cilik sing wis ora isin ngaku salah, Nemburnaya kaya ngomong nganggo sorot mata. Aku ora kudu rusak kanggo dianggep kuat. Aku ora kudu ngancurke kanggo diakoni. Ing wektu iki, rembugan babagan amanah, politik, lan perebutan tahta dadakan muncul. Werkudara, sing paling ora seneng kemunafikan, langsung ngomong, denger ye, kekuasaan itu kayak petir. Kalau kagak diarahin, bikin kebakaran, tapi kalau lu jaga, bisa nerangi malam. Banyak raja dulu perang gara-gara rebutan kursi doang. Rakyat yang susah, mereka yang enak. Arjuna mesem lirih, inggih, punika leres. Saben kekuasaan menika gadah sak kulawarga tanggung jawab. Sapa wa ingkang sinebut pemimpin punika kedah njagi rakyat, dudung lirwakaken. Srikandi nambah, pemimpin punika kedah purun nyawiji kalian rakyat. Dudu ngambang kaya awan, nanging nyanding kaya banyu ing parit. Ondel-ondel Betawi nyengir, yeh, bener aja tuh, bang. Pemimpin itu jangan gaya mulu kayak tukang jual obat keliling. Kalau ngomong bener, kalau janji ditepatin. Rakyat Betawi dari dulu bilang, lidah jangan kayak belut, licin. Wong-wong podo ngguyu setitik, suasana dadi luwih enteng. Malah naga Nemburnaya, sing suarane biasanya muni kaya sambaran petir, ngeluarke swara kaya dengusan alus, kuwi sing paling mirip karo naga lagi ngakak samar-samar. Dari obrolan iki, ketok jelas yen kahanan caos iki malah gawe kabeh pihak eling karo inti urip, akhlak, kejujuran, lan syukur. Wayang-wayang lan ondel-ondel ora mung ngelawan petir, nanging uga ngelawan ambisi ala sing ana ing ati saben makhluk. Naga uga ngerti yen kekuatan sing gedhe ora ana gunane, yen ora dikendhaleni karo welas lan rasa tanggung jawab. Nalika semesta dadi rada tenang, dakwah halus muncul saka obrolan antare makhluk iki. Dudu dakwah sing maksa, nanging dakwah sing kaya angin sepoi. Ngelingake, ngademke, lan bangun ati. Sadewa ngendika, sedaya kekiatan punika asalipun saking Gusti. Menawi kita boten ngatur niat, mesti dados salah panggunaan. Nakula setuju, dadi sadaya kekuatan kedah dipun iringi syukur lan akhlak. Tanpa punika, kekuatan pun dados musibah. Ondel-ondel penjinak petir nyambung, Betawi bilang, orang kuat itu bukan yang bisa mukul paling keras, tapi yang bisa nahan diri pas lagi marah. Lan omongan-omongan iki kaya nyusup menyang sisik-sisik naga sing adem. Nemburnaya ngerti yen iki dudu ceramah, nanging pitutur. Ora ana sing ngukum, ora ana sing rendahke, kabeh mung ngelingake yen hidup sing becik iku ora butuh ribut, ora butuh rebutan, ora butuh tahta sing diperebutke nganggo getih. Sawise sawetara wektu, para dewa sing ngawasi saka langit kaya nyelehake beban. Cahya-cahya sing ana ing cakrawala dadi lembut, kaya lampu lantera ing dalan-dalan Betawi nalika malam takbiran. Langit ora murka maneh. Kaya ana tangan gedhe sing ngusap awan, petir-petir dadi memudar, gemuruh dadi kaya swara kendang nasib sing pelan. Nalika suasana wis tenang, wayang-wayang lan ondel-ondel padha ngadeg jejajar karo naga Nemburnaya. Gambarane ayu banget, makhluk langit, makhluk bumi, lan makhluk budaya ngadeg dadi siji, kaya simbol persatuan antar bangsa, antar budaya, antar jagat. Arjuna ngendika, miwiti dinten menika, panjenengan sampun dados kanca. Dudu musuh,
nanging kanca ingkang nderek ngreksa ketentraman Nusantara. Werkudara nyeletuk, "Iye, jadi temen aja, jangan balik ngamuk." Kalau ngamuk, gua cupit palanyo, kabeh langsung ketawa. Ondel-ondel penjinak petir nambahi, "Mulai sekarang, lu jadi penjaga langit Betawi. Jangan takut, Bang. Kita jagain sama-sama." Naga Nemburnaya ngangkat sirah setitik lan ngeluarke cahya alus saka sisik-sisike, kaya lampu-lampu kecil sing murup ing malam Maulid. Cahya iki nggambarake rasa lega lan tekad anyar. Nalika naga bengok, suarane wis ora kaya guntur mecah, nanging kaya swara gong ageng sing jalari ati ayem. Dene kaya mengkene, saka dina kuwi, Naga Nemburnaya lan ondel-ondel penjinak petir resmi dadi sahabat penjaga langit Nusantara. Naga nglindungi langit saka badai sing salah arah, ondel-ondel nglindungi bumi saka kesedihan lan ketakutan, lan wayang-wayang Pandhawa dadi jembatan antar jagat supaya kabeh makhluk ngerti apa tegese keseimbangan. Persahabatan iki ora mung simbol kerjasama, nanging uga simbol persatuan Nusantara, simbol yen beda budaya ora kudu memecah, nanging bisa saling lengkapi. Jawa, Betawi, Dewa, Naga, manusia, kabeh bisa ngadeg bareng yen ati padha tentrem lan tujuan padha becik. Alhamdulillah, makasih banget wis nonton sampai selesai. Ayo terus istiqomah bersolawat kanggo Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam lan keluargane, lan ojo lali tetep ningkatke takwa saben dina. Kanggo sing jawab bener pertanyaan di deskripsi, mugi Allah paring berkah. Ya Allah yang Maha Menjaga, limpahkanlah kepada saudaraku keturunan dan keluarga yang baik, yang menjadi penerus akhlak mulia dan kemuliaan hati. Anugerahkanlah kepadanya lingkungan yang penuh kebaikan, persaudaraan, dan ketenangan. Jauhkan ia dari segala permusuhan, perselisihan, perang, dan konflik, lahir maupun batin. Tanamkan dalam dirinya cinta dan rasa kekeluargaan yang semakin kuat, serta istiqomahkan hatinya dalam zikir, ibadah, dan laku spiritual yang engkau ridai. Jadikan setiap langkahnya kokoh, penuh kebijaksanaan, dan bercahaya oleh petunjukmu. Jika engkau takdirkan ia memegang amanah kepemimpinan, politik, atau kekuasaan, maka jadikan ia pemimpin yang adil, merakyat, penuh humor yang menyejukkan, serta jauh dari sifat zalim. Karuniakan kepadanya pemahaman moral, etika, dan filsafat hidup yang lurus. Ya Allah, jadikan hidupnya berkah, jalannya lapang, dan akhir usianya dalam husnul khatimah. Amin. Kalau salah jawab, semoga Allah tetap maringi sehat lan reseki sing berkah. Jangan lupa komen request judul apalagi tentang ondel-ondel. Semoga bermanfaat lan sampai ketemu di cerita berikutnya.